kau ngarepake napa judule? Kasunyatan Bapak. Kasunyatan. Lah iki Mas Podo iki ngersakne apa maksud to? Sinten? Oh, jadi alhamdulillah. Kuwi penggemar kok. Mriki Bapak, ya ampun. Kapilot kalih podang kuning digarap garap kayut napa ndandut? Pak sinten nika? Pak Tondo. Pak Tondo, Pak. Mbok mriki lho. Podo. Ayo Pak Tondo moto. Pak Tondo ya. Pak Tondo mboten nyanyi piyambak, Pak. Pak Tondo moto. Kapilot karo Mboten saged. Oh iya. Kapilot ya, Pak? Podang kuning iki. Podang kuning. Ya. Nggih. Oh iya. Syarat sono slageran sik, bar iki bablas ki. Ya. Oke. Oke. Ya. Ya. Iya. Kaya Pak omahmu ndi yo, Pak? Pak Podo. Padahal kono kuwi. Ah iya. Mungkin kita nukokne apa? Ayo, Pak Podo yo. Oke, yuk. Garap toro sragenan, Cok. Yuk. Dulu.
Oke, mengke diaturke. Kok baru tak kek serapat. Oh, ada. Saiki, Pak. Wala. Kita serapat sagongan. Weh. Ya. Oke. Pak sapa jenenge Pak Pentol? Pak Pentol piye? Man bakso. Ayo ke bakso kan pentol ya ta. Ayo. Nyuwun selamat Mas Dena. Terima kasih matur nuwun. Kan pilihane ya. Mbok bilih wonten rawuhipun Mas Eko. Nggih Mas Eko kepareng minggat panggung Mas Eko. Tesih lenggah. Tesih lenggah apa mboten Pak Eko? Nah, nggih biasane kok kemari ya. Pundi wae kok. Tesih mriki napa pun kondur? Sudah kondur ketoke. Oke. Mbok bilih mangke kadang muda-mudi badhe ngesaken lagon. Anu Nduk, negara angin diatur sik Nduk. Ya. Oh, ngeten kangge nom-noman. Iya. Sinten mawon Pak Pentol? Pak sapa? Abak Su. Sinten Pak sinten? Ya sangu. Ya oke. Oke. Janji nek Mas Podo nek wis. Toyo. Podo toyo. Yo diaturake, Cok. Yo negara angin. Yo negara angin. Ya. Oke. Yo diaturake negara angin. Ya coba kaya ngopo. Yo.
Kira-kira enak kan? Aduh, penak tenan. Kuwi mau wis diaturake lagone. Ini tadi Negara negara Angin. angin ciptaannya Mas Deni Caknan asli wong Awi, Pak. Nggih, Mas Deni Nah, Caknan. sing dek mau kasunyatan itu Arya Galih ciptaan dari Magetan. Magetan. Ya. Oke. Padha pinter-pinter. Heeh, sing diaturke saiki panyuwun bocah nom-nom ngersake Sumandi. Oh, gitu. Jogete kudu kompak bareng. Nggih. Oke, Sumanding. Yuk, diaturake. Yo. Ya, Sumanding. Ya. Mbok bilih wonten ingkang ngersakaken lagon langsung kiwala. Yuk, Sumanding diaturke to. Bolane Oke. Pak Pentama lho kok ora enek sing nyumbang. Pak Man lho. Paman. Pak Man kok Pak Toyo. Pak Toyo Pak Toyo, mau minta Pak Toyo lagu lagi monggo. monggo lho. Ya. Masih boleh lho. Oke, so apa wis jeneng Sumanding? Ya. Ya. Sumanding. Iki yo ana Mas Kempul yo pencipta lagu. Mas Kempul yo pencipta tari. Pepeling tapi diganti saiki. Judulnya apa to kelane? Buh. Judulnya apa judulnya, Pak? Oke, yuk diaturake, Cok. Yuk. Sumanding. Ya. Wih, sekali. Mas Bambang saking Tambak Romo. Mas Telakas saking sini. Bulan kekencar ing negeri,
Ini kau pemuda ini kok ditari nyuwun nawa. Sing pundi? Mriko. Halo pemuda Peloso. Angkat tangan yang merasa muda. Ya, Kalau ini om dong ya. Minta lagu apa? Minta lagu apa Mas? Hah? Pupu sing nelongso. Pupu sing ngrasa. Duete karo sapa? Ada yang bisa nyanyi? Oke. Boleh kesini ayo. Mas apa ke? Mas Sinten, ayo sini. Hah? Mas Galih, Ya. Galih kabeh. Wabeh jenenge Galih. Oke Mas Galih, mriki Mas, mriki Mas. Boleh sini Mas Galih. Sini Mas, enggak apa-apa ya. ampun. Ora ganggu swasana. Ya. Oke. Mas Galih, ya mriki Mas. Pupu sing Pupu sing ngrasa. Oke. Nah, jenenge akeh Galih. ya, oke. Pupu sing ngrasa. Ayo Mas Galih sini. Mas Galih. Gak usah repot-repot Mas, gak apa-apa. Mas Galih Sini, Mas. Mbak Galuh. Santai saja. Oke, yo Mas Galih, yo. Semoti Mas Galih, yo disemoti. Oh disemoti dulu. Oke, Yuk, semoti, Mas, dulu, yuk. Mas. Ya, oke, semoti, ciao. Siap. Yuk, semot. Kita. Oh, sama Mas Galih. Dari kosong. Asik, asik. Selamat datang. Aku yo gumun sing jenenge Galih kok mesti ganteng iki ngopo to jane? Ora. Sing jenenge Benten Galih. karo sing jenenge Sugeng ya, Pak ya. Oh, Piye to piye to. Kok jenengan kok mayang-mayang ki nyapa? lah yo. Aku lho gur ngomong Sugeng. Oh iya. Sugeng ki sapa ta? Sapa lho ta? Piye ngarep kono? Lah iya to, lha iki piye kok jeneng Pak Sugeng kok iso ganti anak ki piye ceritane lho. Ki Lah. Dek Galuh ki teko aku, Pak. Heeh. Lah iya kok iso jenenge malih alek ki artinya apa? Oh, lah Sugeng iki anu nyusu ageng kok. Apa wis kempos. Mas Galih ya namanya. Iya. Selamat malam. Wah, wong liyae janjene wong bagus salami. Jarene wong iki kudu grapi ya. Kok keliru Aku lho karo Mas Galih kan rong tau salaman. Ngomong ki, Mbak. Akunya pupu sing nelongso. Pupu sing nelongso. Oke. Pupu sing nelongso, Mas. Oke, ya. Pokoknya hari ini kita happy semuanya. Oke, yuk. Ki satu. Ki satu. Nganggo ral. Langsung apa ral? Ya, ral dulu. Ral, ya. Keren. Ya, angkat sih ya, kamu. Yuk. Apa iki satenane takdirku sing jalake sliramu beda ati beda
tresno isi hatiku tak suwun Bawa lirik loh mas, belum ketiga tuh mas kayak gitu hati Rito lambe Pari pesan ngerangnya Lintang semua Gue lupa Ini dia pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatiku. Oke, yo. Oke, ya. Pupus sing nelongso. Jangan bersedih, Mas Ali. Masih ada waktu. Apa sifatku saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnaku saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir sego
Mungkin satu lagi. Oh, sampun. Matur nuwun nggih. Sapa nek sing nyanyi? Ditawake lho. Heeh. Ben gumyak ditawake. Saking badi. Monggo sinten sing badhe ngersani kula ngono. Dagangan nggih. Ini kok dagangan kula kali celana. Oh Mas Pur nggih. Nggih, Mas Pur. Lali nek Mas kok Pur, Mas Pur, ya dadal nembang. Ayo. Ayo Mas Pur. Nembang. Oke. Dari spot serampak. Oke, ya. Mas Pur, lagunya apa, Mas? Oh, Nyerampat. Oh ya. Nyerampat meneh. Ya. Serampat, ya. Udang anak, ya, ya, udang anak, ya, yuk, ya. Alhamdulillah niki wasune kula niki namung jagongi Mas Iriman. Wah jan
Kula niki pokoknya timbul di Mas Herman wonten pokoknya kula nusul. Nggih. Di situ ada snack, di situ ada saya. Oh jenengan anu kale Mas Herman niku. Boleh kula niki oh nggih sampun plek nggih. Dadi upama Mas Herman teng pundi ngoten kula Nyusul. mambu kringete mon. Ya Nusul. ampun. Ya ampun Tenan. keringet. Nek nurunu tak kalahke ngono. Kangen karo kendangane ya Mas. ya. Jan alhamdulillah dangu menika sadangune sura kula nggih leren iki. Nggih. Sing mampu nggih Mas Herman. Jan alhamdulillah. Jenengan monggo mau Nggih. Mau nyekar? mungkin mau mengucapkan dulu atau mau langsung Nggih, menyanyi juga matur sembah boleh. dhuwur dumateng warga masyarakat dusun Ploso. Iya, Iya. kalau dakar mriku ngawontenaken bersih desa. Mugi hanjih desanipun tansah ayem, tentrem, makmur, dumah ripah tinibuna saking rubida niskala. Amin. Nggih, matur sembah dhuwur. Mikir ngomong apa? Ngalah. Kacok. Iki dreaming. Gak masalah. Pripun? Pokoknya ngantek bar garing Petro. Oh iya. Iku rene gareng petruke. Kok iso ngawur rek. Tanya, wong anu wani Pendowo. Pendowo susah. Lakone Pandhawa kumpul kowe iki ora mudeng ngono kok iso. Pendowo kumpul bahmu Pendowo susah. Susah. Heeh. Lah di sekeng karo Lha iki makan dul barang wis pesen kok Pendowo kumpul kendor guyub, kendor kumpul. Alhamdulillah. Nggih. Sayu ukur guyub. Oke, sing penting aku ngantek. Bar garing Petro. Bareng Petro ora metu. Ora metu yo wetone dhewe. Nggih, matur nuwun Mas. Ah, ini ora iki ora rame lho iki. Mbak Lia iki Lagunya apa Mas? Biyung Tangi nyuwun setunggal mawon kangen ing ati. Kangen ning ati. Oke, yo Cok, digarap kangen ning ati. Yo. Digarap kangen ning ati. Yo. Yo gak apa-apa. Ya. Oke. Ya lengkap iki. Kone dadi sisa nyanyi iki ngene iki. Iki bapak cucuk laku, putrane ya cucuk laku. Loh, Oh, iki bapak ya dalang. Oh, nggih. Anak ya seniman. alhamdulillah ngandine aku uga, Mas. Yuk.
Nggih. Aku lajeng tak keliling mendhet jipitan. Nggih. Niku kerjaan kok Mas nggih kok enteng-enteng. Alhamdulillah menika termasuk mengabdi dumateng lingkungan, dumateng masyarakat setempat. Betul, betul Mas nggih. Wong iki dados sing migunani ra ketang bengi ngantuk ya kudu muter. Betul, nggih. Yuk. Nggih, ya. Susu